Iki lho channel aslinya Cak Kartolo. Ojo lali. Like, comment, and subscribe. Kan kulo kon nyopo kok malah tolak-tolak ya. Iki sik dukis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Napa? Nah, ini anu lagi. Ini kan nakes entak kotak-kotak nang anu kulo. Apa komen? Anak sipin ngerti masa pengalaman apa? Masa apa? Masa apa? Masa air. Masa. Biar mati. Biar mati. Tapi ngelak gak kunci? Hah? Ngelak gak? Haus. Oh, enak kok yang ngilang ini. Siap, siap. Monggo. Siap. Ini minuman suka-suka. Tapi murah. Nang moto elek iki. Kok saged? Lah iki tutul nang. Cula. Simulator tenan. Cula. Iki. Iki suka-suka hargae murah 5.000. Weh. Oh, nang ngene Kupang Jaya Indah. Kate Indah. Kupang Jaya. Kupang Jaya 1. 1 nomor 14. Wah. Ki mesti katut tindah to. Tindah nggih. Ono apa-apa mbek Indah. Iki ditata bojoku nyok. Kabehe bojo sampe jenenge Indah. Iki perlu dicuri ragi yo. Curiga. Kelong dina tadi tape. Tadi tape. Curi ragi. Tadi kan akeh sing komen kepin ngerti critane dhisik pas Tobong, Ludruk, terus pengalamannya Kartolo CS itu pas muter nang beberapa kota job-joban di sini itu loh. Ini aku kasih pinger dan gini pas iter nih ku. Pengalaman-pengalaman lucu nih lah. Kali bayar bentuk apa ya? Yo kali cak Pasman, cak Sapari, kali cak Sokran, cak Munawar, di sini kali cak Blontang gitu. Selamat, cak Selamat, selamat. Nih ku kan pasti ya. Ada kejadian-kejadian yang sita lagi. Iki lak pengalamane apa, Mbak Umi? Jelas pokoke kakek ngomong. Takonno nang apa, Mbak Umi? Aku timbangane kena komen gigis kakek ngomong. Guys, lambemu sosok ah. Sosok pira? Nggih, apa? Pripun apa? Katanya pernah manggung terus mbok dibayar apa katanya nggih tahu walae udan deres mulai awan sampai bengi kan duwe gawe terus tamune kanut belah dadi esuk iki dikon dibayar sapi mbok sapa sing nggo sapine kok oh rombongan satu rombongan niku nggih ditanggap nggih niku berapa orang niku yo ono wong 65 oh dibayar sapi. Sapi. Karena udan deres mulai awan sampai bengi sing jembuwo gak sepiro. Oh, tapi sapi ini urip napa posisi potongan? Urip. Oh, tapi urip ba melok iku. Sapi nek odi odi. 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 Tapi mbok sapa sing gawa ba melok. Oh, adi niku teng luar kota niku. Nggih, luar kota. Eh, mewah. Lho. Wah ini jadi nggak suka-suka. Jadi rokok-rokok. Jadi teng luar kota mulai dibayar sapi malah nggawane lak kuangelan ngoten. Nggih mboten digo sak sekolah niku. Oh bae pengi-pengi. Bae pengi-pengi mulai teropan. Sapi ini digawa terus ditarik buntute pedot. Lho. Iku sapi tak cecek. Lah nggo sapi anu mlebu pis lak ndruke gak mlaku. Lah nggih mangane bingung kok luar kota lho, luar kota nang Surabaya dibayar sapi. Ngelempite lho opo? Kon didol nang mriku bae. Oh, didol maling nggih. Oh, didol. Tapi sing duwe gawe niku mbayare bentuke. Bisanya nggih. Ya sapi. Lah untunge lho duwe sapi sing duwe gawe. Iya, duwe kucing. Kucing wake. Bayar kucing. Sapi ini sapi. Kucing salah regane. Napa sapine? Sono akeh. Tirose kucinge 18. Petek ini kalau walu lekut. Banci petang puluh pintu. Biasaan. Kok malah apalan ongo-ongo. Kalau sih ngiri, ngingung, pituk tapi. Kenapa? Buta, jangan puluh pintu. Buta, ngingung itu buta. Terus pengalaman mali? Selain dibayar saat ini pernah. Oleh, kalau gedung-gedung pun, akhirnya pengalaman. Gedung itu harus pindah. Iya mati rumah ketan ponorogo. Sampai melak dandani tertek bareng. Iya dandani.
dandane apa kali lho panekan. Itu kan pundi? Magetan. Magetan. Niku temenan iki. Oke. Wah. Sampe niku lho truk numpak Abri masuk desa. Waduh. Lah kok ana lho truk menan nok kretek lho. Ayo. Lho truk menan. Maene teng mriku terus karepe wong-wong melok mbantu. Men anu apa ya? Oh, gotong royong. Gotong royong. Waktu niku kula melu ludruk Gajah Mada KKU niku. Oh, ya bener jane melu ludruke Abri, mangane nek tertek rusak langsung berangkat menjadi Abri masuk desa iki. Disenengake grup saking TNI mboten saking ngabdi. Kada, lek nek tertek rusak, lek wong rusak gak iso. Lah niki wong rusak. Kok iso nunjuk aku? Lah iku rambuté putih gak rusak ya. Jadi lek malam Minggu dijagakno penonton mesti akeh. Wah, wow, si awan wis sadus pakaian apik nduk marep dadak udan. Mari ngirim njong. Gendang tangen. Bareng udan tak delok warung sebelah tutup kabeh. Gak urung kok diutak. Gak urung meng kok rek. Jadi ngono ya. Ono sing delok tak bayaran gitu. Gak bayaran opo enggak ngono. Warung sebelah langsung merasa insecure. Daripada iki mangan gak bayar. Ngebon daripada kebiuan itu kan pas jamane tobong nggih tobongan nek sini ku wau pun menutruk tanggapan sing niku sing sapi nggih oh beda nggih lek tobong niku napa sih bedane tobong beda tobong kali tanggapan niku no tobong niku lek tiket niku cara karcis oh dalan sing ngono dicocokno so so berarti nek tanggapan kan mung duwe gawe. Oh, nggih. Kan so. Mesti kuwi wis ana. Lah iku saking jagane buwuan ning sapi ku mang. Buwe gak teko. Bayar sapi dadi nanggap marang ngono bayarane nunggu buwuan. Karepe ngoten. Tapi kan kula aku wis gak apa-apa bayaran sapi tapi aku njaluk ndase. Petenge sikile. Niku oto. Niku kabeh berarti. Jaluk kabeh iki, Pak. Terus kan niku tobong terus napa tanggapan. Tanggapan niku pas niki pengalaman kali Kartolo CS kali Capasman, Cak Sapari, Cak Sokran. Toto enak-enak niku mergo napa pun grup mesti oleh bayaran. Tahu nggian? Nggih. Tahu ngoten njagakno. Jagano penonton, aduh, mau beri kalau, buk gunung Semeru, cecak gunung Semeru, wow Lumajang, jagano penonton semalih, ikan, bayaran, kak bayaran, cari awar rahum, capa seman cari ini, speaker ya cukup corong, karena itu corongnya dijawab, kau mana gak coba ngobrol nggak lo terus, gak tau lo coba, ojo wesan, tapi enten kerjaan mulai gak bayaran. Nggih. Oh. Jagakno bowoan. Kon tau enggak? Hah? Kon tau enten kerjaan mulai gak bayaran? Bolak-balik. Gak ternyata senior ya ngono. Iya, iya. Tadi secara itu terulang. Sanate ono sanate. Iki ono maneh. Tanggapan Banyuwangi liwat Gumitir. Lah Sapari ono budeng. Eh mandek tuku budeng jare Cak Basman. Meni eri engko bengi, engko bengi kan wong dodol peteng saiki ya. Tuku budeng didele pinggire Cak Basman. Dadi Cak Basman gak iso turu. Budenge njaluk Cak Basman Basman. Wong iki jajar budeng. Delok-delok. Dadi posisi pasti perang nggih. Berangkate mandek durung mulihe iku. Mas, dadi gak iso turu. Aku budenge nomah dituci mati. cari capas mang kualat kon. Nah, teng pas teng tumbas budenge teng pusing. Teng Gumitir. Oh, Gumitir Jember niku nggih. Gumitir Jember. Kebun Kenteng. Maru nang Malang tuku manuk. Oh, tuku kelaka yo. Ngetan tuku manuk. Wah, mbune kau enak. Mbok manuk opo? Dari capas mi pinggir. Api, warnanya api. Oh, gitu. Warnanya api. Tapi ini gak enak. Mana apa ya?
Manu alas ya. Manu alas. Atau adus. Jadi pengalaman ini sampai kayak ngono. Mbak perjalanan itu sekonyol-konyol. Mari nang Sidoarjo, jam 2 bengi teko keluar kota. Wong dodol tempe iku. Teko tanggulane Sidoarjo. Tempe buar, wong tambah banter. Tempe tambah banter. Kula tumbas sik, tumbas ta kula pikir sampean kula wedi. Dipikir begal gitu. Oh, ya saat di sini kan niku poteng-poteng-poteng gitu. Lo nggak saat jadi masalah itu lapo mari manggung atau gue tempe. Iya pun jalan. Anu apa naruni ibu, naluri, ibu, naluri, naluri ibu-ibu ya. Berangkat dodol ini jadi. Isu-isu, isu-isu berhubungan sama Pak Multi itu. Tempe buah, ternyata tempe. Kok kamu ini tuku tambah banter. Walah kak. Ini ternyata yo, Cak Kartolo itu perjalanan gak usah nang panggung lucu. Nang kehidupan nyata lucu loh tiba-tiba. Lah ya, ini Cak Gurungnya manggung ini. Cak Gurungnya manggung ini lucu. Barang gak manggung yang ngenes. Iya, ya jok lali iki suka-suka ya. Kupang Jaya nomor Kupang Jaya 1 nomor 14. Mangewu. Seker. Tapi dari mataku yo mbo. Iki regone koyo rego hotel, Pak. Kena apa? Malibu. Malibu. Ono ngene Lombok ono pantai Malibu. Pernah main teng Lombok mriyo? Lombok pindah. Oh, nggih. Kula dan numpak kapal men burung enggak pesawat, Pak. Sejarang pesawat mereka. Sejarang. Dalam pesawat biyen. Nggih, akhirnya numpak kapal ngoten. Mboten kula men burung numpak pesawat sekali terbang. Oh, pesawat nggih, pesawat terbang. Nek terbang bisa telepon. Telepon. Wis, mboten sepi-sepi. Lah nggih, mboten sopi ngoten teng mriku. Baru jam 6 lho wis main. Kene durung leyan. Teko langsung pengen main. Main baru mangan. Wis karo wongan. Mbah itu gawe kanca-kanca sing misale pingin nyewa dagelan no pelawak stand up comedy tolong ojo pas mangan. Iya. Yeah. Yeah. Karena itu hukuman berat buat kami. Sale lek mangan musik ae yo. Heeh. Reuni gak tau petuk lho. Ono sing nangis ono sing dadi lawak kata Bapak teh ngarepe panggung tangis-tangisan. Jare nyelawat. Iki lah dhewe crito tentang pengalaman iki. Woi iso akeh. Makane kita simpan. Untuk podcast-podcast selanjutnya iki sih bisa meneh ae, Pak. Terus guys, tak terusno sih. Engko ae, Pak. Oh iki. Wong-wong wis kate mepe pemenane wis nang kating suka-suka. Kok iki gak bisa ngomong suka-suka. Wes pamit to, guys. Daripada. Guys, pamit, guys. Ya, itu tadi ya pertanyaan sampean. Dari ini kan pengalamane Cak Kartolo kali ini gini kali Kartolo CS musim niku akeh takok. Ah iki pengalamane entar seru-seru ngene iku. Orang ibar sapi barang enak dibayar barang. Kok dorong cerita sing praune kenter. Wah, engko maneh. Kita lihat kalau komentar minta kita akan bikinkan. Kalau enggak ndak. Ngene komen sing akeh ya share video iki supaya nek ro kabeh lek Cak Kartolo iki wis duwe channel dhewe. Dadi gak nyasar nang channel iya. Saklah ke sing gurung ngeru. Iya benar. Wis sapa sih iku? Nah, iki lho sing asli Pak Cak Kartolo. Tapi lek akeh gambar iku nek gak channel Cak Kartolo iku duduk. Cuma aku ya mbung kena. Sing salah. Sampeyan koyo anu e Bebek Purnama tidak buka cabang. Wong ampun, kagak suwun. Jalani like, comment and subscribe. Dan share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.